Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad Nawawi bin Umar al-Jahabi rahimahullah wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amadana bima tadri wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul hadiyata asyarata lan utawi maqalah ingkang kaping 11 inggih menika anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala as-shalatu imaduddin. Ngendikane Kanjeng Nabi niku setunggal as-shalatu imaduddin utawi salat niku cagake agama. Tegese cagak niku napa? Ai asluhu asale agama. Faqiwamud dini maka utawi kekuatane agama iku laisa ora ana apa iku kiwam jejeke agama niku ora ana apa jejeke agama illa kejaba iku biha kelawan salat. Soale nek dipikir-pikir salat ana pengumuman ning dhuwur langit salat waktu libur nyapa to cal nyapa to Jadi kok ae dhewe to, teko bojomu to. nyapa Lah bojomu lu berapa yang libur? apa Salat waktu? oh kaya seminggu mas Ngono wis balik to. Iya kerinduannya tapi kan tetap liburnya itu. Lah wis kan belas. Belas gak libur belas. Kecuali pas foto edan. Ngono kuwi. Tapi tetep cara gak ono kuwi mas. Njur nyapa tuh. Terus misalnya ono sing takon. Apa dampak sosiale salat? Nek zakat jelas, sedekah jelas, perintah-perintah tentang sosial jelas, haji jelas. Bayar rokeh berapa keluarga, ratusan ribu keluarga kan ngono mas. Lah nek salat iki apa? Lho kadang Gusti Allah ngongkon perkara iki sing ngono kuwi di modele. Sing awake dhewe digodha kaya-kayake gak enek gunane niku mang. Gek gak ono rasionalisasine. Nyapa kok salat? Selain siji dikongkon. Namung niku. Sing ngongkon sapa Gusti Allah? Kok roh nek Gusti Allah ngongkon? Kok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok roh kok apa wahyu? Wahyu ndi to Quran sing valid sampai sakniki kan ngoten nurut-urutane awon. Nah terus kok iso ngarani nek salat lima waktu wajib? Quran ndi? Apa enek? As-shalatu shalawatul khamsu wajibatun. Apa enek ning Quran? Yo gak enek nek urut. Tapi nek misale dientenaken maksudnya duduk dientenaken. Ulama niku sing ditambah. Aqimis sholata liduluki syamsi zuhur ila ghasaqil laili maghrib wa qur'an al-fajr subuh. Telu pun kari loro. Hafidhu ala sholawati was sholatil wusta. Salat ono ning tengah. Nah niku asar kalih isya. Ngoten, wonten sing ngomong waktu asar, mergo isya niku katut maghrib niku wau. Mulane dialani maghrib bae. Kok iso weruh? Nek iku valid salat lima waktu, soalnya wis dadi tradisi. Mulai teko Kanjeng Nabi, ndak ada satu riwayat pun Kanjeng Nabi pernah meninggalkan salat lima waktu, ndak ada. Masya Allah Sayyidul Mursalin. Kene lagi Sayyiduna Taufik. Wis kewaya aku masih ora salat, ndase. Ya. Ngoten. Dadi kadang digodha niki. Saiki pertanyaane wong cerdas-cerdas iki. Jane apa to gunane salat iki? Lah kok gunane salat ya? Gape. Apa? Malaikat bener jo. Piye ya? Wis salat kok gak direm. Saya sak ndak duweni alasan nek aku pribadi Mas. Sak males-malese gak iso aku wis. Bah untunge apa wis gak ngurus aku. Aku gak mikir untungnya wis pokoke. Salat lima waktu. Lima waktu lho ya. Aja liya-liyane aja takoni duha. Aja. Wis gak isa. Wis lima waktu iki. Saiki cetha, Mas.
oleh Seto. oh. Masalahnya salat sunah itu jelas ada keuntungan, Pak. Lho iya ngono ne masalahe. Jelas ono sing diarep-arep kok kene iki. Salat duha. Mulane gak iso sampe saiki aku salat duha. Isone mergo tugas ae nang sekolahan. Kali ibu. Dadi ngoten niki. Dadi cagake agama tenan. Nek ndono salat bar pun. Ndono apa terusan? Ngekeki. Yo sedekah. Kabeh Kristen ngongkon. Yahudi yo enek ayate. Nek salat gak. Nek salat mboten khususon. Khususan sing carane ngene iki lho. Rukuk sujud. Terus pun mboten saged imaduddin niku jan tenanan. Ora ono wisan agama wonten salat. Ngoten. Nek ibadah-ibadah yang lain, wow, agama-agama yang lain juga iya. Tapi ya gak iso nek guru salat tok terus beres ngoten mboten saged. Nggih terus kan ngoten ya. Jadi tenanan nih Imaduddin ini. Kayak saiki sing ngupek-ngupek urusane habaib Imaduddin jenenge. Iya gitu. Ya Allah. Pun mantun ngoten Kanjeng Nabi ngendika malih. Dereng sing kama kaya dene annal baita sak temene omah layaku muniku mboten saged ngadeg apa omah illa kejaba ala amudi ing atase tiang-tiangipun. Fahiya moko utawi salat iku tahqiqun nyatakaken lil ubudiyati teng sifat kehambaan. Lah sifat kehambaan ra nek alasan. Nyapa salat kok kono. Ora duwe alasan maneh. Nek kawula piye? Lah iya. Kudu manut. Ya kuwi wis. Wa adaun lan merupakan pelaksanaan li haqqir rububiyati hak ketuhanane Gusti Allah. Wa jami'ul ibadati lan utawi sekabehane ibadah wasailu iku termasuk sarana ila tahqiqi sirriha maring nyatakno rahasiane salat. Jadi ana sedekah apa kabeh niku sakjane tujuane gur niki dadi cara merealisasikan salat dalam bentuk merealisasikan rahasianya salat niku. Mulane tetep ra iso dianggep wae kalau masuk gak salat tapi sedekah masyaallah. Tapi tak jawab gak ngono, Pak. Piye? Kowe kudu wong sing iman karo Gusti Allah. Lek sing jirimu iman iku cinta. Jenenge cinta itu harus berkorban. Apapun yang dia inginkan pasti kami lakukan. Kuwi jenenge cinta. Mas yo males. Kuwi jenenge wong cinta ngono kuwi lek mesti yang wis budal Pak panggilan. Budal lah iya. Berarti nek urung ya gurung. Berarti imanmu isih. Heeh, ngono ae. Karo aku ya ngono ta. Setengah-setengah. Dadi gak iso. Apa abot yo abot jelas. Lho salat kan gak abot. Ya apa jenenge? Ya apa itu? Ila alal khosyin. Wa innaha lakabiratun illa alal khosyin. Salat ki abot kejaba kanggo wong khusyuk. Lho sampean berarti gak khusyuk. Iya, HP nyato. Abot salat iki meneh sopo? Abot iku. Nah, terus wingi kancaku mana iku? Tatana buka pangeran ora turu awakmu turu sopo. Lah ya wajar no. Kono pangeran. Ya ora pantes turu. Kok banding temu kok temen. Heh? Lah iya. Lah iya. Allah salat imbuh pokoke wis. Ya apa ya baru. Gawe aku turu yo. Kono. Kono ya. Aku nurukno awakku yo ora entos sakno. Insyaallah. Heeh. Diwangi sampai neng dokter spesialis ya. Heeh. Tumbe CTM ping 10 tetap gak turu. Ya Allah. Jadi justru sholat itu yang jadi pokoknya. Nah, ibadah-ibadah lain, mau zakat, mau puasa, mau apa, sebenarnya ingin merealisasikan rahasianya sholat itu. Ngoten itu utamane iku wis. Wasumtulan utawi meneng iku afdhalul luwih utama. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, asumtu arfaul ibadah utawi meneng iku maksudnya mboten ngomong arfaul ibadati adalah ibadah sing paling dhuwur. Rawa sampun ya tapi ana konteke rek ana wong dianu terus meneng ae ngono piye kene terusan. Wonten konteke lah. Di mana apa meneng iku apik ngono. Rawa sampun ngewataken huteng hadis menika Ad-Dailami sapa Imam Ad-Dailami an Abu Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu an. Ayo maksudnya as-sukutu amma la yanfa. Lah niki konteke. Meneng saking barang sing mboten migunani. Lah nek migunani kudu omong. Ono tangga sing wayahe untuk bantuan, gak untuk bantuan, aku kudu celomet.
Ana ora gak bener ya pokok kudu omong batingku bakake Mas ya. Aku urung. Heeh. Heeh. Urung apa? Ya mbuh. Fitini ing dalam urusan dunia wa dunya lan urusan dunia. Wa tarkur raddi lan ugi maksude niku ninggalno jawab alaman ing atase wong iktada kang nyerang utawa ngani ngoyo sapa man. Niki anu Ding, mubtada mawon niki. Lan utawi ninggalno jawabi maksudnya. Alaman ing atase wong iktada kang ngani ngoyo sapa man iku min arfa'i anwa'il ibadah itu termasuk setengah saking paling dhuwure pira-pira macam ibadah. Mono saya opo? Apa? Kobare opo? Oh bare iku Mas. Watarku iku Mas. Oh iya. Iku mutadae. Tarku mutada terus min arfa'i anwa'il ibadah iki. Maksudnya tarku rot iku ya sukut iku mang. Tapi wong merengkel mosok ada tak anu iya wis ngono. Piye? Fa inna aktsarul khotoya krana sak temene akeh-akeh salah iku minal lisan saking cocok. Amma idza kana al insanu khalian anin nasi fala yakunu sukutu minal ibadah. Lah, ono di hutan kon meneng ae wajar. Amma anapun idza kana rekalane ono al insanu sapa menungso khalian iku sepi anin nasi saking menungso nek kan sapa-sapa. Ya. Fala yakunu moko ora ono sukutu apa menenge insan niku minal ibadat iku setengah sange. Ya gak ibadah iku. Ngono gak ate omong mbek sapa, omong mbek godhong. Paham aku, Mbah. Paham kula niku. Tenang, nek babakan mesti paham. Ngeplek itu. Was sedekah tulan utawi sedekah niki nomor 3. Tudfi'u niku madhamaken apa sedekah ghadabar rabbi teng murkanipun pangeran. Wasum tulan utawi meneng iku afdhalu langkung utama. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asumtu utawi meneng zainun niku dadi hiasan lil alimi kadhe wong alim wasitrun lan dadi penutup lil jahili kadhe wong jahil. Iso-iso nek omong apa jenenge? Omong malah konangan gobloke kok ngono. Dadi sitrun nek meneng. Tapi tetep enten konteke lah. Rawa sampun ngriwayataken huteng menika pangendikan Abu Syaihi sapa Imam Abu Syaihi an Mahrozin saking Mahroz. Boten ngertos macane kula niki. Mahroz apa Muharraz apa Muharris? Mahros. Oh, Mahroz ono aune. Wes sapa iki jenenge niki? Hah? An Mahros saking Mahros bin Zahir. Ono, ngono. Ya nek. Oh, enak. Ya Tak iku. roh tapi ya no. Ya ora apa-apa ya ngono ya. Zahir pun Zuhair lah. Kuwi. wis boy tulisane ngono. Kok mbok tulis dhewe. Ndak nek kok ngaji insyaallah. Ya kuwi lah, Mas. Berarti ruh prawine. Wa dzalika lan tawi mengkono kenapa kok meneng iku dadi hiasane wong alim lan dadi penutupe wong bodho iku lima krana ana barang fisumti ingkang wonten teng jerone meneng niku napa niku minal waqari saking wibawa. Lah sih meneng wibawa ya nek meneng mergo ngakno beda iku. Makane nggenku jahat miko mumet tau. Apa jane kowe? Wibowo. Walah wibawa to. Anteng nek. Hah? Anteng. Lah iya to. Anteng. Iku rozana sing anteng. Ae maksudnya ar-rozanati meneng jatmiko iku wibawa. Iya, Pak. Oh, Aku tak seru lho. Lah aku sing tas iki ora. Lawan ngono tagep ngono ae to. Lah opo sing pas karo jatmiko? Oh, jane sampean ya wis ro nek artine wakor iku jatmiko. Tapi gak ro nek jatmiko iku wibawa. Aku ro wibawa. Ya wis penak ngono ya. Oh, ngono ya. Dadi jatmiko iku wibawa artine. Ya marai enek aine lho, Pak. Nah iya, ae maksudnya ar-rozanati anteng ngono ya. Al-munasibati ingkang sesuai li hakil ilmi kadue hake ilmu. Nah nek mboten sesuai mboten masuk. Iku pangkat luhur, Pak, Rozana. Pangkat luhur malah ngono. Oh. Lah iki. Iki kamusmu ya. Ayo, iki wis pas lek karo Wibowo, Pak. Lek meneng ngono gak pas. Ya, ja, goleki kamusnya. Yo grek menenge sapa? Ya iya kuwi. Lek pangkat luhur jelas, Pak. Jelas padha karo Wibowo nek kuwi. Iki anteng padha karo Cak Mahmud Iki iki. antenge sapa? Anteng gaya cool ngono wae. Antenge Alfa itu lah PUI. Wibowo. Keteguhan kesungguhan. Kuwi Mas. Perempuan yang tenang. Malah perempuan iki jane pikir. Oh iya, keteguhan, ketenangan, kesungguhan.
ganteng. Saman mang. Ya iku mang nunjukno keluhuran ngono lho. Ya padha ae. Setelah dilangsungno. Sitok dilangsungno sitok sik ana tretetane. Alasan nomor kali nopo kok asumtu zainunil alim li annar mar'a nopo kok sumtu niku ya sitrunil jahil. Krana li annal mar'a sak temene wong niki nek sing bodho nggih. Jahlu iku utawi gobloke wong mas turun iku dadi tertutup malam ya takalam selagi ini dereng ngomong. Nek ngomong konangan gobloke. Duh kasus. Hah, nang wae lah. Tapi kadang gak ngono, Pak. Menengmu ki wis goblok. Ngono wae. Itu nutupi. Wis ketok. Wis ketok. Lho, nganggo ora paham nyatane. Ya Allah. Wis saiki duwe murid mau neng darani paham. Padahal nganggo ya itu. Sing nomor piro iki papat, Mas? Telu. Piro iki? Iki sik poso tok lho, Pak. Lho. Kan mang nomor 1 as-sholatu ya. Iya. Mari ngono wasumtu. Terus. Mari as-shadaqatu wasumtu maneh. Terus saiki Mari wasomu. ngono. Wasaumu, oh iya telu jan yo. Iya. Wasaumu lan utawi poso junatun niku dadi perisai, ayo wikoyatun pangreksa minan nari saking neraka. Junah ya. Ya junah macane. Nek jinah jin, Mas. Nek janah Jannah swarga. Padha artine ketutup. Padha gak ruwe ade maksudnya. Jannah nutup artine. Janin ketutup. janah iku to. Lho ketutup kan ono sing ro. Entek. Iya, ono sing ro. Loh, entek piye urung buka kok. Mlebu surga tutup. Iya. Wis buka, Pak. Oh ya buka sih. Nabi Idris wis mlebu wae nyatane. Iya, nyatane mlebu. Berarti orang-orang khos berarti. Adam biyen jere wis. Iya jare, tapi dilugurno rene. Berarti kan mesti buka kan dia. Iya. Tapi dibaleni malih wasumtu lan utawi meneng niku afdhalul langkung utama. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, iki masalah meneng ae didefinisikno akeh. Asumtu utawi meneng iku sayyidul akhlaqi. Puh, sayyide akhlak-akhlak. Rawa sampun ngriwayataken huteng menika pangendikan Ad-Dailami sapa Imam Ad-Dailami. Idilam ding dilami sapa Imam Ad-Dilami. An Anasin saking Imam Anas. Maksudnya as-sukutu amma la thawaba fihi. Iki puncake ning mriki nek wau sukut sing amma la yanfa. Nek teng mriki meneng saking barang la thawaba ingkang ora ana ganjaran niku maujud. Fihi ing dalem mah. Sik, niki berarti mubtada nih, Mas. As-sukutu tapi meneng amma la thawabi saking barang la thawaba ingkang ora ana ganjaran iku maujud fi dalem emak iku sayyidul akhlaqi dadi tuane para akhlak al hasanati ingkang sae alasane li salamati sahibi krana slamete wong sing meneng niku minal ghibati saking rasan-rasan wa nahwi halan saumpamane. Oh ya Pak Son Haji lho iki, Pak. Lho lah iya nek meneng-menengan terus piye nek ora ana jagongan iki tujuane ngletaki wong-wong kuwi ya. Tapi kula terae secara pribadi bedakaken sing mboten kenging digibah niku gawan. Rambut keriting, sikil ngepang, begini bengkong. Ora kenek iku. Malah sing bengkong digoleki. Lho, lah iya umpama lho. Umpama iki lho. Lah iku gak kenek niku digibahi. Tapi nek aku ngene Pak, lah ngono wis bingung. ngowe. Tak lewat jalur wuluan balen nek balik rene. Ya niku ngoten, tapi nek perbuatan melanggar wis rasane nganti tek. Ngono ben waras, gak waras tambahi rasane neng. Soale Quran dhewe ya tabat yada bila biwa tabu. Rasane fala tutik kullahallafim mahin. Ojo taati wong sing seneng adu-adu. Lah iku wonge jelas iku, Mas. Jenenge Ibnul Mughirah. Rasane gara-gara duwe anak akeh ae ngono kasare Quran. La tutik kullahallafim mahin. Hammazim masya'in binamih wa hammazim seneng nyacat masya'in binamih melaku dodolono. Utul limbak dadali kazanin. Wis pokoke welek-elek tok nyaut. Angka nazamali wa bani mergo anake akeh, dunyane akeh. Begitu di wa idatu lihat alaihi ayatuna qala asatirul awwalin nek di waca Quran adalah gur mitos. Cerita-cerita tok. Endi jarene biyen apa dibangkitno mbah-mbahku lho ana sing tangi sampe saiki.
Ndi ngono ah menyek. Ya ditenono sanasimuhu alal khurtum. Tak tandai belalaine sesuk. Iku bukti hebate Quran. Durung kedadian niku sik. Tak tandai ning belalaine sesuk. Sampai saiki. Hmm. Mati wis. Wis kedadian. Nek perang. Bukan nek antem kene nek. Akhirnya masuk Islam niku. Akhirnya masuk Islam. Muarem berarti dhek Pak. Iya. Nang dhek duwe luka. Luka yang disebutkan dalam Al-Qur'an. Heeh. Seneng deh. Gus Topre jan perhatian tenan. Lho iya. Ya dia ora. Oh, dhewe sing ngene. Iya, sik disebut ning Quran lho kisah abadi. Ibnul Mughirah mana gak keliru jenenge. Wah iku mbae ngrasani nek Quran. Nek kane ngrasani. Dadi ghibah sing dipun maksud nek kula kudu tak batesi. Soale nek mboten ora oleh ngomong lha piye, Mas? Terus info piye? Lah iya, info perkembangan gosip piye terus. Info rasa. Amal istighalu anapun utawi wa nahwiha lan saumpamane ghibah. Dadi ghibah itu terkait kali perkara sing gawan. Sing wong gak iso mele, rambut keriting, rambut apa. Terus gawan. Nek aku ning ghibah lu gak ning Pak, ning arah apa ya? Penilaian. Iya maksudnya? Cara Mahmud tuku mobil lu aku di penilaian tersendiri lho, Pak. Sing intine ngelek asline ngono. Oh ngono. Ya bisa, karena kan ndak gawan. Iya, untuk gawan. Heeh, kan ndak gawan. Beda karo misale ngurasane Mahmud anune blingsirane anu iku bahaya iku. Tapi kan sama berbahayanya juga, Pak. Apa nih? Nek cara penilaian kuning iki anu. Kan kayak orang nyebar fitnah sebenarnya. Berarti dinyebar fitnahnya itu, Mas. Iya. Ana pasale dhewe namimah iku. Duduk pasal gibah iki. Tapi runtunan iku. Ya untuk kanca terakhir Pak. Antara kita harus fitnah ya. Gibah fitnah Sing terus. akeh fitnah ya. Itu gibah. Gula pelek. Nek diomong langsung malah gak ya. Enak ngono. Nek dikul taek. Alah jujul ya. Kayak ora ya ngono. Amal istighalu anapun utai. Nek soal-soal ngono kuwi ora sugih nuyul wis ya iku masuk saya kira kalau itu ya. Mungkin itu, Mas. Tapi rata-rata wong udah kan sugih nuyul, Pak. Oh iya, sing lanang tuyule. Mun bengi susone. Garek sing oke-okean ae tuh. Heeh, ngono. Lho. Lah iki yo. Bengi oke kok, Pak. Ya nek ngono ya mengadakan madrasah. Jadi kan ibu kan madrasah anak pertama. Nah, makin banyak madrasah, makin bagus anak-anaknya kan ngono. Bahaya iki. Iku tafsir wis, gak mancuk. Amal istighalu anapun utawi kok sumibu menyibukkan diri bima kelawan barang fihi apa? Ketungkul, Pak. Bisa ketungkul. Aku biar bab istighol iki mumet dasku lah. Bab ketungkul iki bab apa ngono? Ketungkul, Pak. Tersusahkan piye jangan repot ae dhewe. Oh ndak ya sibuk iku sing bener. Nah, iki tersibukkan. Sibukkan. Lafat tersibukkan cara itu sibukkan ka awake dhewe untuk lafate, Pak. Heeh. Baru mutadak khobar terus dadi mutadak neh di khobar ora mumet. Ngono nek wis khobar digobari neh mukodam. Iya. Nah. Tapi ning domir kan biasanya, Mas. Isi Iya. kok. Mbek tanazuk itu tunggale tarik-tarikan yo. Tanazuk. Tunggale. Sing ngelu ya awake dhewe kudu kono. Amal istighalu anapun menyibukkan diri bima kelawan barang fihi ingkang iku ing dalem masawabun utawi ganjaran min nahwi dzikrin saking saumpamane dzikir wa qiraati Qur'anin maca Qur'an wa ilmin lan sinau ilmu fahiya moko utawi iku Bahwa lah iku sing bener. Iku sing bener. Janjane napa? ya aku musik salah kan, Pak. Wah, wes. 2:1 kok mentang bisa kok. Ya, aku kok bahaya iki tak balekno nang ndi kali tak kira-kira kok ndak ono iki, Mang. Oh, madkurot ngene aku mang wis ngono. Tapi tibake naskah ono sing fahuwa ya iku sing bener balike nang istighol. Fahuwa mengko utawi istighol bima dzukira niku afdhalu langkung utama minas sumti tinimbang menem. Pun nomor 4 wal jihadulan utawi jihad sanamuddin punuke agama. Ae maksude yo nek niki diartekno perang nggih mboten. Iya. Niki perangnya butuh kali pedang. Lah,
Iku Ayo nuklir saiki kalah meneh ngoten niku. utawa kula milih ngeten Gusti, sami-sami mejahi tiyang kafir. Wah, kula milih sing niku mawon ngoten. Niku sanamuddin, Mas, punuke agama. Ai a'lahu paling dhuwure agama. Inta ayyana lamun jelas. Ini jelas iku maksude inta ayyana wis sampeyan, Mas. Iya. Inta ayyana bener. Tapi tertentu apa jelas, Pak? Tertentu padha. Nek wis tertentu kan dadi jelas. Ayana. Tapi nek ning kene dadi fardhu ain. Enggak tertentu. Jelas niku. Ya maksudnya dadi fardhu ain. Apa iku jihad? Dadi fardhu ain. Mo. Wadal. Iya gak apa-apa tapi aku jihadnya beda. Ora. Wadalika lan utawi mengkono jihad sanamuddin niku annal jihad sak temene jihad. Yuk lamu den weruhi apa jihad min mahalin ba'idin saking tempat kang adoh. Agama dikenal ya krana jihad kuwi jane. Ada orang yang berjuang. Jadi agama ketok. Nggih, niku lek riyen jenabi sakniki pasale mboten jelas. Wong ade gelute karo padha wong muslime. Lha nggih kuwi meneh rutin 5 tahun pisan lah. Kama anak sanamal ibili kaya dene sak temene punuke unta niku yuraden ketok apa sepunuke unta min baidin saking ado. Tapi wasumtu lan utawi meneng afdhalu niku langkung utama. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asumtu utawi meneng iku hikamun. Iya, Mas. Iya. Pira-pira hikmah. Wa qalilun tapi iku barang kang titik didadekno utawi ya ora apa-apa. Iku barang kang titik fa'iluhu utawi pelakunya. Titik wong sing nglakoni iso meneng. Nek qalilune dadekno mubtada wa qalilun utawi barang kang titik sapa fa'iluhu ngoten. Pelakunya sum. Dadene kobar. Oh dadekno kobar sing ndi mubtadae, Mas? Serenek. Yo. Dikira-kira ya, Pak. Aja musawihote ndak masuk, Mas. Heeh. Nek misale fa'iluhu iki didadekno iku ngono ya. Lah iku Lan iku gedhe ya ta. Lah, Piye jan? fa'iluhu utawi ngono ya. Piye? Ya ora apa-apa. Gak iki maksa apa gak iki? Maksa. Oh maksa, ora usah ya maksa. Nek sesuai hukume, nek sesuai iku ada mubtada lahu laisa lahu khobarun walahu masaddal khobar. Iya. Ya iki mendadak nakira tapi musawigote kok ndak ono nafine ndak ono anune kan musawigote ono nafine kudune iki didadekno iku ya ora apa-apa tapi nek ning kene iku Mas mergo diatofno nang hikamun jadi iya diatofno nang hikamun terus fa'iluhu iki dadi fa'ile qalilun mergo isim sifat. Iku ae koyoke sing bener. Ya ngono ae. Dadi khabar atof. Ah, atof nang hikamun. Ngono. Asumtu utawi meneng iku hikamun pira-pira hikmah wa qalilun lan iku titik apa lah ngono. Fa'iluhu fa'ile sumet. Titik sing lakon. Rawa sampun ngriwayataken huteng menika pangendikan Al-Qudai sapa Imam Al-Qudai an Anasin saking Imam Anas wa Dilami ulan Imam Ad-Dilami ani beni Umar saking anake Pak Umar. Ae maksudnya asumtu utawi sumet niku hikmatun adalah satu hikmah kemanfaatan. Ae maksudnya nafiun paring manfaat yamna'u ingkang nyegah apa sumet niku wau atau nafi sesuatu yang bermanfaat itu mencegah minal jahli saking kebodohan. Lho kok iso lah nek gak roh terus meneng ae apa gak tambah goblok. Siloket mau kok suntu jare pin. Anu Mas, opone gandengane paling. Sik to, yo gak paham aku maksudnya. Iki jihad mau to, Pak. Sing iki kan nomor 4 jihad to. Bar jihad kok sumtu maneh. Heeh, mang salat sumtu, sedekah sumtu. Wong mana nyaut? Itu emang saum sumtu. Anu ya. Terus mari ngono iki jihad sumtu. Gak paham aku. Aku gak paham. Sirnya apa ya? Iya maksudnya teko jihad ya to. Mangan. Teko jihad ning sumtu iku berarti gak usah melok jihad. Kaya ngono, Mas. Mabuk apa jenenge secara teke ku kaya ngono. Meneng wae. Mangan-mangan.
Kaya ngono ah. Masih ngomong mari ngomong as-sholatu imaduddin yo, tapi wasumtune. Arfa. Mari ngomong sedekah asumtune. Dadi koyoke nek soal omong gak berguna iku omong gak berguna mendingan meneng, tapi nek soal kelakuan lah lakonono, salate lakoni, sedekah lakoni, Perangi lakoni. saume lakoni, jihad lakoni. Nek ora iku meneng ae. Mungkin jenenge gak ero yo kemungkinan. Kodok ya mau. Dimentahi lah Mas. Taek jare ngomong. Karepmu. Enggak plek yo maca kitab kok. Lah. Ditaek-taek ini mana Mas? Ya Allah. Wa qallaman lan sak titik man sapa wong. Yasmutu kang meneng sapa man amma sing apa? Iya. Lah, Iya. oh bener ta? Iya terku ya sumtu. Itu yasmutu kang meneng sapa man amma saking barang lapak. Amma saking barang. Duh, Kayak belum rekaman nih. ya Allah. Lapak data ingkang ora ana gunane niku maujud ing dalem ma. Waman lan utawi sapa wonge yamna kang nyegah sapa man nafsu teng awake aninut nafsu teng awake aninut ki saking ngomong bima kelawan barang. Loh. Keliru Mas, manon ini Mas. Atau nang man iku ae. Dadi sak titik pisan ngono. Lan wa lan setitik pisan ai kolaman ngono. Man wong yamna kang nyegah sapa man nafsu teng awake man aninut ki saking ngomong bima saking barang yasinu kang gawe elek apa man teng man. Ngoten. Dadi sak titik orang yang bisa mencegah dirinya untuk ngomongkan sesuatu yang enggak bikin malu itu sedikit. Wong sing meneng teko barang sing gak ana gunane ya setitik. Wa min tamma dan dari sanalah kila dipun ngendikaaken min bahril khafifi saking bahar khafif apa lafat ya kathirul fuduri. Apa iku Mas? Kosir. Oh, qasir qalilan qad farastal fudula ardon watula. Beh panjang kali lebar. Kodho ya. Bar covid ini piye to? Iki gambar khafif kayak apa ya? Lali wis. Ya Ikan Bu. ya apa? Ya apa khafif ya? Aku lali. Kayak apa khafif iki Mas? Lihat bahasa jelas. Iya ketok basit wafir ku lumrah. Tul. Khafif iki kayak apa ya? Ringan, Pak. Fa ilatun fa'i lah aduh karo wis ya kathirul fuduli wahai karo moga bayar kopi ya kathirul fuduli wahai wong kang Kakean cangkem. lah ngono qasir kudu mbatesi apa Mas Iya batasi omong. iya maksudnya nyendekno sira kolilan sebentar sik to ngono qad farosta teman-teman wis beber sira gelar sira al fudula ing kelebihan arodon nek iki dadekno hal ning kene nek aku dadekno tamyiz ae Aku ya tamyiz ning kene. heeh iku kaya sing tepat ardon apane heh Nemu sak tamyiz rung. urung Kosong. ardon apane ombone watulan lan dawane wah wis cerita panjang kali lebar ngono kae lho bae ning kono e kanggo lho qad farastal fudula ardon watula awakmu wis omong panjang kali lebar qad akhirta wis njupuk sira minal qabihi saking barang ala bihaddin kelawan bagian faskutil an menengo saiki in arat talamuno karep sapa sira jamilan ing barang kang apik ngono beh Warwi lan dipun riwayataken anna wa sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala niku ngendika sapa Kanjeng Nabi afdhalul jihad utawi paling utamane jihad lho iki lho Mas Iki pas lagi. antu jahidayan ton jihati sira nafsaka ing awak dhewe sira wa hawa kalan kasenengan sira fi dzatillahi untuk tunduk ke zate Gusti Allah ya iku sajane Kanjeng Nabi mari perang Badar balik rojakna minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Kita sudah pulang dari perang yang kecil Badar diomong cilik menuju perang yang lebih besar lagi yaitu perang melawan diri sendiri. Pun rawahu sampun ngriwayataken huteng menika pangandikan
ad-Dilami sapa Imam Dilami wal maqalatu tsaniyata asyarata wallahu a'lam bissawab. Mugi-mugi saged apa Mas? Lumeper. Nggih lumeber barokahipun nek ngamalaken kados tesih angel. Nggih saithik-saithik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.